tekan kene. Bos. Ini ya langsung aja ya. Mulai sesuk, kowe rasa kerja mbak aku ya. Berarti aku mau mbok pecat, Bos. Gawat mungkin aku dipecat. Angsurane cek akeh re. Orang mekar, cet, angsuran motor. Ya ora ngono. Iki kan proyek lagi sepi ya, Bro. Aku ndungu kok tukang-tukang kuwi, aku mau mbok ganti kangane Mbak Nana, Bos. Iki ora ana hubungane karo Mbak Nana ya, Bro. Aku karo Mbak Nana ku ora ana hubungan apa-apa. Mbak Nana wae sing ngoyak-ngoyak aku. Padahal lho, mandur dhewe sing ngoyak-ngoyak. Ono diomongno nek Mbak Nana sing ngoyak-ngoyak. Tenane, Bos. Jarine aku nak diganti kangane Mbak Nana re. Sampeyan ben iso luwih cedhak karo Mbak Nana. Iki lho, Bos, digawe disambi iki karo tempat sampah. Lah, aku nyedaki Mbak Nana iki. Justru Mbak Nana kuwi lho sing ngoyak aku. Oh, ndeknen kuwi lho. Mang butuh duitku. Asline ndeknen kuwi lho mata duitan. Ya, Bos, nek ngono. Gak apa-apa. Sesuk aku tanggul kerjaan liyane. Seporane tenan ya, Bro. Aku Iya, tanjur pamit ya. Ya. Anu, Bu. Wis gak usah omong, aku ngerti kabeh. Ngerti piye, Bu? Asline sampean ki ape diganti tenan karo kangane Mbak Nana, Pak. Soale Pak Mandor ben iso luwih cedhak karo Mbak Nana. Lah, Mbak Nana mau dielek-elek, kuwi mung alasan supaya sampean gak nesu. Masa ngono, Bu? Iya, Pak. Lah terus piye, Bu? Wis to, gampang urusane anak ambek aku ki. Gampang piye, Bu? Aku nyedaki Mbak Nana iki. Justru Mbak Nana kuwi lho sing ngoyak aku. Oh, ndeknen kuwi lho mang butuh duitku. Asline ndeknen kuwi lho mata duitan. Wis ta, rene sik. Kok Pak Mandor kok rene neh. Yo, Tak kandakno apa omong dhewe. aja ngomong Mbak Nana ya. Jaluk piro? Aku tak butuh duit kok, Bos. Lah karepmu piye? Angger bojoku mau jak kerjane dak ya aman, ah, Bos. Bro, sesuk kan kerjane ya? Siap, Bos. Lah ngono dak yo beres, ah, Bos.